Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langgam ojo gelo. Biyen kae dek tau gandeng tresno aku kowe nalika isih muda aruntungan jamane semono bebasane tan kena dipisahno nanging wong tuwa ora ngeparengake wis mesti yen dudu jodone kabeh mau mung kari nglakoni aja gelo lan kuciwa ing ati aku ngerti sliramu ora bisa lali yen kelingan prasetyo sumpah lan janji pancen iku dadi kodrate Gusti nyatane ra bisa urip nyawiji antum slamet manjing seduluran tresno biyen wis dadi kenangan yen wis bubur ra bakal dadi sego aku kowe wis ngrengko bali wis mo biyen kae dek tau gandeng tresno aku kowe nalika isih muda aruntungan jamane semono bebasane tan kena dipisahno nanging wong tuwa ra ngeparengake wis pinesti yen dudu jodone kabeh mau mung kari nglakoni aja gelo lan kuciwa ing ati aku ngerti sliramu ra bisa lali yen kelingan prasetyo sumpah lan janji pancen iku dadi kodrate Gusti nyatane ra bisa urip nyawiji antum slamet manjing seduluran tresno biyen wis
wis dadi kenangan. Yen wis bubur ra bakal dadi sego, iku kowe wis ngrenggo bali resmo. Aku ngerti sliramu ra bisa bali yen kelingan prasetya sumpah lan janji. Pancen iku dadi kodrating Gusti, nyatane ra bisa urip nyawiji. Antum slamada mancing seduluran, tresno biyen wis dadi kenangan. Yen wis bubur bakal dadi sego, aku kowe wis ngrenggo bali